Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya wa la rasula ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una wa zidna 'ilma. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka 'ibadi fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Wa qala aidan ud'uni astajib lakum. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ad-du'a mukhul ibadah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Panten pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai, khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Dr. Adi Sururi lan para ustaz wal ustadzah sedaya ingkang tansah kita hormati, kita taati lan tansah kita muliakan. Para bapak, para ibu, jamaah salat subuh, jamaah pengawasan sedayanipun ingkang tansah kita hormati, kita taati lan kita tansah dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Bismillah, semoga kita puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi sedaya kenikmatan, rahmatan, hidayah serta taufikipun ingkang sampun lumeber kagem kawula saha panjenengan sami. Luwih-luwih nikmatul iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, sehingga alhamdulillah wa syukurillah wonten ing kalodhangan enjang punika kita saged makembang manunggal muwajahah mujalasah mudzakarah wonten menika Masjid Al Azhar
Jaripun menika dinten ingkang kaping kalih saking bulan Ramadan, mugi-mugi pakempalan majelis kula saha panjenengan kados wonten ing jam punika estu dados saksi kula panjenengan sami pikantuk rahmat, pikantuk ridhonipun Allah Ta'ala, pikantuk kautamaan-kautamanipun bulan Ramadan. Amin Allahumma amin. Shalawat salam kinujul dumateng Nabiullah wa Rasuluhu Muhammad ibni Abdillah, pemimpin kita, panutan kita, suri tauladan kita, uswatun hasanah, qudwah hasanah ingkang tansah kita yakini bilih piyambakipun lah ingkang kedah kita suwun lan kita yakin bilih panjenenganipun Kanjeng Nabi lah ingkang waget paring syafaat dumateng kita sedaya. Mugi-mugi kanthi wasilah kita sedaya uri-uri syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad, kanthi dari sunah-sunahipun Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mensiarkan agama beliau, menjaga nama baik beliau, estu dados wasilah kula saha panjenengan sami dipun ageni minangka umatipun ingkang bakal pikantuk syafaatipun, syafaat fiddin wa dunya, langkung-langkung syafaat mangke wonten ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para pendengar sami sedayanipun ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, nerasaken pembahasan ingkang kala wingi sampun kita mulai sekedhik magayutan kalian memanfaatkan momentum, memanfaatkan kesempatan wonten ing salebetipun bulan Ramadan menika, khususipun napa malih anggenipun kita menjalankan aktivitas-aktivitas selama bulan Ramadan menika kathah ingkang kita laksanakaken wonten ing dalem masjid-masjid utawi musala. Kalau mau teng ajeng sampun kita sebataken, kita dawuhaken petikan saking dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, wa idza sa'alaka 'ibadi fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi. Lan satrasipun lajeng wonten ing ayat sanes Allah paring dawuh, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ayat wa idza sa'alaka 'ibadi fa inni qarib niku ayat ingkang tumiba utawi tersirat di dalam Al-Qur'an saksampunipun Allah Ta'ala paring dawuh terkait dengan kewajiban puasa bulan Ramadan. Jadi saksampunipun Allah dawuh, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatan satrasipun menika. Terus Allah paring dawuh ayat menika, wa idza sa'alaka 'ibadi fa inni qarib. Nalikane ana kawula ingsun dawuhipun Allah takon dhateng ira Muhammad, maka katakan bahwa aku Allah ini adalah zat yang maha dekat. Maha dekat. Terus uji buta watan dari idza da'an, ingsun paring ijabah, paring kabul dumateng sinten kemawon ingkang kersa ngadah-ngadahaken donga nyuwun dumateng Allah Ta'ala. Terus ing ayat sanes wau dipundhawaken udhuni astajib lakum, donga sapa sira kabeh astajib lakum, yakti ingsun Allah bakal paring ijabah. Napa kaitanipun ayat menika kaliyan wulan Ramadan?
Kalau wingi sampun kita aturaken bilih bulan Ramadan itu bulan yang luar biasa, bulan yang penuh dengan keistimewaan. Kathah sanget fadilah-fadilah ingkang sampun dipun cawisaken dipun paringaken dening Allah Ta'ala kagem sinten kemawon ingkang saged memanfaatkan kesempatan wonten ing bulan Ramadan menika. Boten terkecuali termasuk doa. Nalikane awake ndonga ning bulan Ramadan iku berarti oleh kecepatan ijabahipun Allah Ta'ala itu dipun cepataken. Napa malih bulan Ramadan menika bulan awake dhewe poso. Jadi termasuk yang mempercepat doa itu dikabulkan oleh Allah, diijabah dening Allah Ta'ala niku nek donga niku dikawiti nganggo poso. Pramila nak teng pesantren-pesantren napa maneh nek pesantren sing sangat keilmuan niku Lirboyo terus Tegarjo Magelang niku hal-hal puasa riyadhah niku hal menjadi makanan sehari-hari. Jadi kadang nek pengen duweni kekhususan tersendiri terus ngamalake poso niku wis biasa. Nek ora poso kadang ya kisip-kisip niku. Tapi sing umum niku poso. Nek poso kadang poso sedina, kadang malah sing poso telung dina, sing pitung dina lan macam-macam. Terus ning mriku hajatipun dipun aturaken dening Allah Ta'ala terus duweni kekhususan yang tersendiri tergantung ijazah terkait tentang lah donga ingkang dipun suwunaken dhateng Allah Ta'ala kok le nyuwun niku wonten ing bulan Ramadan. Awane poso bengine ngakeh-akeh donga maka doa itu akan dipercepat ijabahnya oleh Allah Ta'ala. Niki napa maneh nek jenengane wong poso niku kan al-insan ngekar menahan diri dari hal-hal yang buruk. Karena kan di antara adabe wong poso niku kan menghindari hal-hal yang buruk, tidak hanya sekedar yang membatalkan puasa, tapi juga hal-hal yang bisa jadi mengurangi akan keutamaan dan keistimewaan puasa. Nah, di luar bulan Ramadan mungkin awake dhewe biasa grundeli, biasa ngomong keburukan orang lain, tapi ketika di bulan Ramadan ingkang kados mekaten menika kedah dipun lereni di stop, ya kan. Sehingga nek bulan Ramadan niku awake dhewe atine niku dijaga, atine resik, napa maneh dikawini nganggo poso, kok terus bengine ngadah-ngadahaken donga niku insyaallah kita yakin bilih Allah niku nyepetake anggenipun ijabah. Lajeng kaitanipun kalian kegiatan-kegiatan teng masjid niku Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kados ingkang dipun kutip dening Imam An-Nawawi niku ndawuhake la yanbaghi lil imami wal ma'mum ay yakhruja minal masjid min ghairi du'ain. Dadi nek ana jamaah teng masjid niku tidak elok, bahasane la yanbaghi niku tidak baik. Nek wong Jawa nek ngarani ora elok nek ana jamaah makmum kali imam teng masjid kok metu saka masjid niku tidak ada doa yang dipanjatkan kepada Allah. Maka ini dados dalil utawi hujjah nek wong Ahlus Sunnah wal Jamaah khususipun malih nek ditaksis niku ya Ahlus Sunnah wal Jamaah Ahdiyah niku dadi hujjah nek jamaah teng masjid utawi musala niku dikir-dikir berjamaah. Sebab niku wala yang bagi lil imami wal ma'mum ay yakhruja minal masjid min ghairi du'a. Tidak elok, tidak baik bagi seorang imam maupun makmum keluar dari masjid tanpa dengan doa. Lah niki bareng makane nek bar salat terus zikir, wirid berjamaah memanjatkan doa, lah baru nek wis ndonga
budal atau metu saking masjid. Para bapak, para ibu, para pilengah sami sedayanipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Kanjeng Nabi dawuhaken wau ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa niku dados inti sari dari ibadah, pokok dari ibadah. Loh, kenapa kok bukan sholat? Ya memang ada hadis yang menyatakan awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Amal yang pertama kali dihisab oleh Allah Ta'ala kelak di yaumul qiyamah itu adalah sholat. Tapi sholat itu secara lughawi, lughatan, secara bahasa itu artinya juga doa. Maka ketika kita sedang sholat itu sebenarnya kita sedang berdoa. Ya kan? Minggu surat Al-Fatihah jelas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus ihdinas siratal mustaqim itu doa. Nah, terus minggu tahiyat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad itu doa. Dan termasuk bacaan-bacaan selain itu, bacaan rukuk, bacaan i'tidal, apa meneh nek subuh ana donga kunut, ya. Itu isdonga meneh. Jadi isi daripada sholat itu ya doa. Maka sholat itu bagian dari doa. Tapi secara syar'i, meskipun sholat itu menjadi ibadah yang pertama kali dihisab oleh Allah, tapi pokok dari ibadah itu bukan sholat, tapi adalah doa itu sendiri. Maka meskipun ada orang yang sholat, tapi ketika sholatnya itu adalah, nah ini surat Al-Mu'min, wailul lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Maka belum tentu orang yang sholat itu kemudian sholatnya baik sesuai dengan yang diharapkan, itu belum tentu. Masih celaka orang yang sholat kalau sholatnya itu adalah bagian dari orang-orang yang lalai. Makanya bukan sholat, meskipun dalam hadis tadi sholat itu menjadi amal utama. Karena orang yang sholat kadang masih lalai di dalam sholatnya. Orang yang sholat kadang masih belum khusyuk di dalam sholatnya. Padahal Allah paling dahulu qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Orang yang beruntung itu adalah orang mukmin tapi yang sholatnya khusyuk. Terus piye nek awake dhewe sholate ora khusyuk? Nah niki Ramila kembali lagi ad-du'a wal ibadah. Ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah intisari daripada ibadah. Ramila para ulama kemudian mencoba memahami, termasuk Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini memahami terus maksudnya ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu intisari dari ibadah itu apa? Lah, terus digoleki, oh maksudnya doa itu menjadi dasar, menjadi pokok, menjadi asas daripada ibadah. Sebab doa itu satu alasannya adalah imtithalu amrillah ta'ala, sebagai wujud menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Pramila sampai ana dawuh nek ana wong ora gelem ndonga iku diarani wong sombong. Ngoten. Innal ladzina kayak ayat Al-Baqarah. Wong sing ora gelem ndonga niku diarani wong sombong. Maka ketika ada orang yang mau berdoa kepada Allah, maka itu adalah salah satu sebagai wujud dari perintah Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala sambut dawuh ud'uni astajib lakum, berdoalah maka aku akan kabulkan. Maka ketika kita berdoa, maka kita sudah menjalankan salah satu dari perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang satu, lajeng ingkang mongko kalih wong sing ndonga niku menghadirkan rasa butuh kepada Allah, menghadirkan rasa pasrah yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini alasan yang kedua. Jadi al-i'tiraf
bil ajzi wal iftiqar ila rabbih, bahasanipun. Jadi menyatakan diri rasa butuh, menyatakan diri rasa ketidakperdayaannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, itulah doa. Maka doa itu secara bahasa diartikan memohon, meminta kepada Zat, yakni Allah taala yang mampu untuk mengabulkan, untuk mewujudkan apa yang kita harapkan. Ini iftiqar wal ajzi ila rabbih ta'ala. Niki donga. Makane idealnya nek awake dhewe donga kok pengen dongane niku dipun kabulaken dening Allah, iku awake dhewe syarat sijine kudu duweni rasa awake dhewe butuh. Nek awake dhewe donga kok ning ora pernah kelahirake rasa butuh dumateng ingkang kita suwuni, niku ya wis ritual-ritual biasa. Donga mung sekedar donga tapi tidak merasa butuh kepada Allah. Iku pokok bahasanya ya kembang lambe, kan lambe amis kan gitu. Jadi karena apa? Kita doa tapi tidak merasa butuh. Nek awake dhewe serius merasa butuh kepada Allah, maka itulah yang dimaksud dengan doa itu menjadi intisari dari ibadah. Kenapa? Sebab nek ibadah yang lain selain ibadah doa niku kadang awake dhewe lakoni niku boten krana duweni rasa butuh. Nah niku nek awake dhewe nyuwun, ibarat awake dhewe njaluk nyuwun iku mesti awake dhewe duweni rasa butuh. Nek awake dhewe niku ibadah yang lain itu belum tentu kita bisa menghadirkan rasa butuh kita kepada Allah, rasa butuh kita kepada ibadah itu. Makanya nek ning nggon nyanyine Krisel kan, jika surga dan neraka tidak diciptakan mungkin kita tidak akan beribadah, mungkin kita tidak akan pernah beramal. Dan itu kita sadar bahwa kadang awal dewi nek nglakoni sholat niku kadang sering kali bukan karena kita butuh terhadap sholat itu, tapi kadang yo gawe ngapa jenenge gugurake kewajiban kan ngoten. Misal kira-kira nek sholat iku mung hukume sunnah, niku kira-kira awake dhewe ora patek sholat, kira-kira wong kasunyatan kadang nek awake dhewe sholat niku kadang ya cukup sing wajib tok. Kadang rawatib niku kadang yo kadang-kadang nek ning masjid kadang ya sholat rawatib, ning kadang nek sholat ning omah niku kadang awake dhewe ora sempat sholat rawatib. Iku nuduhake napa? Seandainya sholat, misalnya sholat maghrib, sholat isya niku ora diwajibke, yo mungkur sekedar sunah kaya rawatib niku mungkin awake dhewe ora bakal sholat. Iku nuduhake nek awake dhewe niku sholat durung iso ngelahirake rasa butuh tetep ibadah. Misalnya poso, ya seandainya poso niku kira-kira ora diperintah, mungkin awake dhewe ya ora gelem poso. Kok yo lere poso ngeleh, ngorong gitu, ngopo-ngopo ora entuk. Nek krana diperintah ya awake dhewe poso. Kasunyatan apa? Selain Ramadan awake dhewe kadang nek kon poso sunah niku ya wegahan. Iku nuduhake napa? Nek awake dhewe niku poso Ramadan bukan karena kita butuh puasa itu, ning kadang ya sebab le awake dhewe diwajibke. Jadi le poso awake dhewe le salat niku sekedar nggugurake kewajiban. Nah niki makanya rasa butuh terhadap ibadah itu karena belum lahir, belum tertancap di dalam hati yang tulus, maka ini menjadi nilainya itu tidak bisa maksimal. Dan jadi kita masih terikat dengan kontrak-kontrak, masih terikat dengan apa namanya fadilah. Nah, misalnya awak itu poso itu ganjarane piye? Nah awak dhewe salat iku ganjarane sepiro. Nah itu berarti awak dhewe ning ibadah niku tasih terikat dengan kontrak-kontrak. Meskipun itu tidak salah ya, tidak salah karena Allah juga sampun paring dawuh
innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Tidak masalah. Tapi secara nilai sofistik, nilai etika, ketika kita ibadah itu bukan karena kita butuh terhadap ibadah itu, atau kita belum merasa butuh kepada Allah, maka kualitas ibadah itu masih pas-pasan. Maka yang pas disebut dengan intisari dari ibadah itu satu lagi tadi kembali kepada doa. Maka dawuhipun Kanjeng Nabi itu benar, ad-du'a'u wa mukhul ibadah. Doa itu adalah intisari dari ibadah. Sebab nek awake dhewe donga niku merasa butuh pada Allah, apa meneh pas kepepet, pas merasa kesulitan hidup terus donga, iku mesti dungane tenanan. Nek pas anake nakal pengen duwe anak sing saleh niku padha ndungane tenanan. Pas awake dhewe fakir, pas awake dhewe miskin pengen duweni kebutuhan tercukupi lindunga mesti tenanan. Awake dhewe pas lara pengen sehat mesti ndongane tenanan. Maka ada merasa butuh, itulah yang menjadikan doa itu istimewa. Tapi kadang nek pas awake dhewe sugih, njaluk sugih iku yo ora patek tenanan. Awake dhewe pas waras, pas sehat, njaluk kesehatan itu kadang yo ora patek iso meresapi lindung. Nah, ngoten niku. Makanya kadang Allah itu memberikan kehidupan kita itu bersilih berganti supaya apa? Awal diri merasa butuh kepada Allah terus terjaga. Itulah kehebatan doa. Maka wa'ud'uni astajib lakum yang terakhir. Berdoalah maka Allah akan kabulkan. Nah terus piye carane ben donga niku dikabulaken dening Allah taala? Siji syaratnya yakin. Yakin. Nek wis yakin Allah mesti bakal ngabulke, itu pasti jaminan Allah akan memberikan ijabah terhadap doa kita. Ya, cuman kadang ijabah doane awake dhewe niku macam-macam. Karena memang dawuhipun Kanjeng Nabi niku ada 3 kemungkinan. Bahkan para ulama menambahkan ada kemungkinan yang lain. Kemungkinan Allah memberikan ijabah doa itu adalah yang pertama, Allah memberikan ijabah sebagaimana yang kita minta. Pertama. Yang kedua, Allah cara mengijabah doa kita adalah dengan memberikan yang lebih baik. Allah tidak memberi sebagaimana yang kita minta, tapi justru Allah memberikan kita yang lebih baik. Ini kadang agak-agak orang rumongso. Sing nomor 3, Allah tidak mengijabah sebagaimana yang kita minta, tapi Allah memberinya dengan cara menolak mara bahaya yang senilai atau bahkan lebih mahal dari apa yang kita minta. Awake dhewe pengen sugih ning ora pernah sugih ning dalan awake dhewe sehat terus. Sementara kadang yang diberikan yang diberikan kekayaan sithik-sithik lara, udanan sithik masuk angin, biaya kanggo berobat ya lumayan kan. Ning kadang sing ora diberikan kekayaan yang sehat terus udanan ya tetap mendengis kan gitu. Itulah kehebatan ijabah doanya Allah taala. Kemungkinan yang keempat, bisa jadi doa itu ditunda oleh Allah taala dan akan diberikan kelak di yaumul qiyamah. Nah niku, makanya donga niku kadang ibaratnya kaya wong nyelengi, kaya wong nabung. Orang pernah diijabah dening Allah ning donya, ternyata ditunda kelak di yaumul qiyamah. Maka kadang ada orang-orang yang di dunia itu tidak ya sebagai biasa-biasa mawon, tapi dia dikenal di langit. Bahasanya ngoten, dikenal oleh Allah, dikenal oleh para malaikat di langit menjadi orang yang biasa. Maka bahasanya wali jajak kan ngoten niku kadang ning dunya niku kaya biasa, kadang diremehake wong akeh, tapi ternyata dia dimuliakan oleh Allah, dimuliakan oleh para malaikat. Ada kalanya ijabah doa itu diberikan kepada anak turun kita. Nah niku makanya ning dungane Nabi Ibrahim niku mesti seringkali kita dapatkan wonten ing dalam ayat-ayat Al-Qur'an niku disertakan lafaz wa min dzurriyyati. Nah niku sanad keilmuane Nabi Ibrahim.
Jadi nek ndonga niku aja lali disematkan di akhirnya wa min dzurriyyati dan keturunan-keturunanku. Misalnya awake dhewe njaluk pinter, ya Allah muga-muga aku dadi wong pinter, dadi wong sukses, dadi wong sugih. Begitu pula dengan keturunan-keturunanku. Kaya ngaten niku nek Nabi Ibrahim kados mekaten. Itu tersirat dan tersurat di dalam ayat Al-Qur'an kados mekaten. Ketika Nabi Ibrahim pengen duweni putra-putra ingkang salih-salihah, yang abid-abidah, yang ahli ibadah yang luar biasa menjadi nabi dan rasul, terakhir itu disematkan wa min dzurriyyati, dan ternyata yang terkabul doa Nabi Ibrahim itu adalah ketika lahirnya Nabi Muhammad. Jaraknya Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad itu berapa ratus tahun, berapa ribu tahun. Maka ketika awake ndonga kok terus anak turune dikatuke, mungkin dungane ora kanggo awake dhewe, ning bisa jadi diijabah oleh Allah kanggo anak turune awake dhewe. Makanya kadang awake dhewe niku duwe cita-cita setinggi langit ning ora pernah terwujud, tidak pernah terwujud. Tapi ternyata terwujud untuk anak-anak keturunan kita. Makanya kadang banyak cerita wong tuane iku miskin ning kadang anake sugih kabeh. Wong tuane wong biasa-biasa ning kadang anake pinter-pinter sukses kabeh. Kadang ngoten. Lha niku lah wujud kadang wong tuane ahli donga ning dongane ora diijabah langsung untuk yang berdoa, tapi ternyata ditunda oleh Allah, diberikan kepada anak turunnya. Lah nikilah para bapak, para ibu, monggo kita kedah yakin bahwa Allah itu pasti ngijabah donga-donga kita sedaya. Pramila kesempatan wonten ing bulan Ramadan menika monggo kita ngathah-ngathahaken anggenipun nyuwun donga dhateng Allah Taala, karena ini pasti akan diijabah oleh Allah Taala. Sing penting yakin, seyakin-yakinnya bahwa Allah itu akan mengijabah doa kita. Terus yang tidak kalah penting nek donga niku yo nganggo adab. Lah adab di antaranipun ingkang dipun aturaken Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ingkang kados dipun nukil dening Imam An-Nawawi niku ayamud dayatihi. Jadi tangane iki ya diatomke. Jadi tangane ampun nek saged ampun disalahke teng napa niki pupu, tapi diangkat. Meskipun tangannya ngatung munggah ning tetep diangkat, ampun aja disalehake ning nggon pupu. Diangkat sithik ra ketok sithik ora kudu munggah. Ora kudu munggah ngeten paling tidak aja disalehake. Niku di antara adab ketika berdoa. Terus termasuk adab yang dipun pilih oleh Syekh Abdul Qadir nek donga niku sirahe ndingkluk, mboten delok langit. Meskipun nggih enten pendapat yang lain nek donga kon madhep munggah itu sebagai isyarat bilih Allah itu di atas, sebagai tanda kemuliaanipun Allah Taala. Tapi nek yang dipilih oleh Syekh Abdul Qadir niku sirahe niku ndingkluk ngamantake telapak tangan. Jadi telapak tangan niku buka ngenten diangkat, terus wajah mripat niku ndelok telapak tangan. Jadi mboten munggah. Kadang nek nggon foto-foto teng Google niku kadang malah ngeten. Itu tidak yang disarankan oleh Syekh Abdul Qadir, tapi ndingkluk ngeten. Karena itu sebagai isyarat melahirkan rasa butuh kita kepada Allah, sifat tawadhu kita kepada Allah. Nan jaluk niku ya kan ndingkluk ngeten ora malah ngeten. Jadi jenenge ora jaluk, ya jaluk maksa. Misale ada jaluk ngeten kan jaluk maksa, nek ada ngeten kan berarti nunggu kan, nunggu pemberian dari Allah dari atas. Itu sebagai etika yang dipilih oleh Syekh Abdul Qadir. Monggo niki pilihan sebagaimana yang dinukil. Nek jenengan punya cara yang lain dan punya sanadnya monggo, tapi nek kula ingkang gadah sanad ingkang kados makaten. Dadi tangan itu tetap diangkat madhep munggah telapake, tapi wajah niki berhadapan dengan wajah. Ampun disalahke kadang ada ndonga niku kan kadang senden tangannya nyeleh kok enak banget. Ning itu sebenarnya menyalahi etika di dalam berdoa. Meskipun ora dosa ning ya cara bahasane ora sopan. Nek sopan, insyaallah ada perhatian khusus
khusus dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga meskipun podo-podo diijabah, beda antara yang diijabah secara cepat dengan yang tidak, beda antara yang diijabah terus Allah ridho kali diijabah tapi Allah tidak ridho. Makaten para bapak para ibu ingkang saged kaaturaken senajan sekedhik mugi-mugi saged dados manfaat lan barokah